Serempet. Awaluman amanah siapa? Awaluman amanah normalnya memang Khadijah, karena orang pertama yang diceritani Rasulullah itu Khadijah, Khadijah itu Kubro. Makanya wajar kalau Mbah Mun tawasulnya sama apa? Sayyidah Khadijah, karena memang ya luar biasa memang Sayyidah apa? Khadijah. Tapi kan berjuang itu lebih identik dengan temen. Karena nyuwun sewu, wong wedok kan gak kena dijak tarung ngadepi musuh. Maka ya bisa saja yang diceritani Nabi itu Abu Bakar. Sehingga kenangannya Nabi apa? Tidak ada orang yang saya dakwai إلا كان له كبوة, kecuali ada gimananya gitu sama saya. إلا Aba Bakar. Nabi tidak muji Abu Bakar ya sudah langit. Dari segi hadis itu kayaknya ya Abu Bakar. Tapi Nabi punya sekian cerita. Pertama saya sholat itu bersama Ali. Pas itu diguyu-guyu Abu Thalib begini karena aneh karena ritual sholat itu. Ya kalau seperti itu ya kayaknya Sayyidina Ali. Tapi kira-kira Nabi itu nak tindakan mbek sapa? Biasanya orang tindakan itu kan gak sama konco, sama candalem, dan itu Zaid bin Haritsah. Lalu kan dari sekian kemungkinan ya sudah terus tengah-tengah من الرجال Abu Bakar ومن النساء Khadijah ومن الصبيان Ali ومن الموالي Zaid. Tapi ini kompromi keilmuan, bukan kompromi politik, paham ya? Kompromi apa? Keilmuan. Jadi misalnya ada orang bilang, Gus Baha itu keluarga Lasem, memang buyut saya itu ada yang Lasem. Karena buyut saya yang dari sini, dari Gambaran itu dapat Gus Lasem. Jadi dulu besanannya Kudus sama Lasem. Ya, ada bilang Gus Baha itu Lasem. Ya sudah, buyut saya ada. Gus Baha itu Sarang, mengaji saya di Sarang. Gus Baha itu Narukan, mang rumah saya Narukan. Saya pun tak kembali Gus Baha itu dulu, lah itu perlu dicek nih KK. Masalah ya. Perlu dicek tenan tau ora. Tapi wajar kan misalnya ada orang menstatuskan Gus Baha itu Kudus, Gus Baha itu Lasem, Gus Baha itu Narukan, Gus Baha itu Sarang kan. Memang ada sekian sisi. Saya secara ngaji di Sarang, alamat di Narukan. Saya ya turunan Lasem, ya turunan. Misalnya Gus Baha itu orang Jeddah ya bener, Siti Hawa uripe ning Jeddah. Sing repot Gus Baha wong India, dulure Sahrukan, wah ya repot. Ya bener wong Nabi Adam itu manggen teng di India. Nah, kepen paling keren Gus Baha iku wong swarga. Ya bener buyutku asli iku Nabi Adam. Iku manggone ning swarga. Jadi aku nak mlebu swarga iku balik ning omahe buyut. Lah sing mlebu neraka iki sing masalahke marani sapa? Jajal rono iku. Mulane Allah iku kepingine wong mlebu swarga iku omahe mbahmu. Kok ki mara neraka golek sapa? Alasan kok. Cek aku takok, alasan mlebu neraka ya. Enggak ada alasan. Kunci gak dikasih. Kan kita dikasih kunci surga, مفتاح الجنة. Wong ora ono kuncine kok rono iku golek sapa? Makanya Allah itu heran. Dengan hadis-hadis Allah itu heran kalau ada orang mlebu neraka. Normalnya orang itu masuk surga. Kesasar, kesasar kok kadu bendu. Mana kemana harus semangat masuk surga. Alamatnya sampean itu surga. Nabi Adam surga, orang surga. Hawa di surga. Mungkin bayi sampean pertama ya surga. Nabi Adam kan dia anak sing masyhur papat. Sing lahir swarga itu loro. Nggih. Sing lahir swarga niku kalih, sing lahir ning bumi kalih. Tapi unike Pangeran sing lahir ning swarga iku dirabekno mbek sing lahir ning bumi. Akhirnya yo elek entuk ganteng entuk elek. Ya masyhur kan, jadi ganteng entuk elek. Akhirnya diprotes. Lalu pertama ono protes itu perkara wong wedok. Untuk bojo elek ya lara tenan. Lah nek di bojo elek protes itu berarti kelakuanmu koyo Qobil. Qobil iku ganteng entuk Labuda. Elek. Elek. Sing Habil iku ra pati ganteng entuk Iklimah iku. Jadi nek protes-protes entuk bojo ra pati ayu kelakuanmu koyo wis ra usah terusno pokoke. Tapi iki cerita. Jadi awal ono protes ya urusan. Oh. Terus buat terus kowe. Ya ora ono salah yo menjenjut. Ya ono turunane. Cuma aku ora roh KTP tok Qobil apa tok Habil ora roh. Jadi kalau namung cerita. Nah, dengan struktur keluarga Nabi Adam seperti ini, kemungkinan Nabi Adam apa spontan dikatakan Rasul itu mikir sih. Ya faktanya Rasul, tentu faktanya itu Rasul, tapi untuk memenuhi standar kerasulan itu perangkatnya nggak sesiap Nabi Nuh gitu. Nah, makanya terus ulama-ulama nih kitab-kitab أول رسول بعثه الله في الأرض Nuh. Semua hampir semua kitab أول رسول بعثه الله في الأرض. No. Karena sudah memenuhi kriteria tadi. Umate akeh, sing brengkel akeh, metode beberapa kali dicoba ya ora mandi. Jadi seru, apa seru pokoknya. Yo ketok rasul tenan. Ketika maksudno banjir, ya ono banjir tenan. Nabi Adam ning swarga, misalnya maksudno banjir, swarga ora iso kebanjiran, Bang. Kan bingung kan. Ditumpes bumi ini, swarga kok ketumpes terus piye? Kan baik-baik saja, Pak. Terus ketika neng bumi, sing jenenge nabi itu khasnya kan dakwah neng kaume. Kira-kira Nabi Adam dakwah ning sapa? Kan anak putune. Jadi apa ya, pemenuhan definisi rasul itu, tapi tetap rasul ya. Saya ulang lagi, Nabi Adam tetap rasul. Cuma saya cerita, kalau spontannya ulama, kalau kamu tanya pasti jawabnya itu no. Sehingga Quran sendiri kalau mengistilahkan no langsung inna arsalna Nuh. Tapi Adam tidak disebut seperti itu. Meskipun Rasul lagi tetap Rasul, tapi khasnya itu kurang apa? Khasnya sebagai Rasul itu kurang. Nah, lah terus artinya ada ulama yang nulis awalu rasulin Adam itu ya benar, memang iya. Ada yang nulis awalu rasulin Nuh juga benar, tapi tahmilannya seperti itu. Terus ada yang mengatakan awalu rasulin da'a ila tauhid Ibrahim, ya benar. Memang yang masyhur sebagai bapak tauhid itu Nabi. Meskipun Nabi sebelum Ibrahim ya sudah tauhid. Tapi yang mati-matian kampanye tauhid sampai hujatan ya, secara hujah, secara argumentasi, Nabi siapa? Ibrahim. Sehingga kita disebut millata abikum Ibrahim. Nah, itu jenenge awailu makhsusah. Apa? Awailu makhsusah. Jadi ya sudah seperti itu, kira-kira seperti itu. Kayak Wali Songo lah. Sing gawa Islam ning Jawa iku Wali Songo. Sebenarnya itu mesti keliru. Ora kok mungkin keliru, mesti keliru. Tapi maksudnya sing gawa Islam nganti rame itu dimulai Wali Songo. Tapi nak sing gawa secara mutlak pasti ndak lah. Wong Sunan Ampel itu bin Ibrahim Asmarakandi bin Jumadil Kubro itu sudah ada di Indonesia kok. Kan gak mungkin yang pertama jadi wali ku Sunan Ampel. Wong duwe abah Ibrahim Asmarakandi ya. Ya duwe abah jenenge Jumadil Kubro. Dan Sunan Ampel dhewe ngajine teng Pasai, teng Aceh. Tapi gampangane ngomong, pertama sing gawa Islam ning Jawa iku Wali Songo. Mana ning gawa Islam sing dadi gede, tahmilane iku Wali Songo. Tapi nak min haitsu mutlak tentu ndak Wali Songo karena sudah punya mbah di Jawa. Sing masyhur ning Tara ya Sunan Ampel bin Ibrahim Asmarakandi bin Jumadil. Jadi lah ya, misalnya ono wong ngomong ngono iku awailu makhsusah, napa awailu makhsusah. Cuma gedenya kan memang era siapa? Wali Songo. Paham gitu gitu. Awas nak sini-sini wong. Kowe nak goblok sing isin ra kowe tok, gurune ya isin. Memang sama ora kena. Mergo kowe nak goblok iso di alasan salah metode penjelasan. Oh, itu supaya kalau menjelaskan tuh enggak jelas sehingga kita jadi goblok. Lah, aku terus kon ngomong piye? Sakjane wis jelas, tapi tekem goblok. Kiai itu dididik untuk orang goblok-goblok wong kan. Ya wis akhirnya. Nah, mau kula nganggo ilmu Sayyidina Ali. Soalnya tak nggo ilmu sinten. Jadi ketika Sayyidina Ali ricuh dengan Muawiyah, dengan ini itu, dengan Khawarij, ada orang mengkomplain, "Ya Ali, ketika kita dipimpin Abu Bakar Umar itu baik-baik saja. Kenapa ketika engkau pemimpin negara kah?" Jawab Sayyidina Ali, "Kok pas beliau-beliau mimpin rakyatnya apa-apa kayak aku. Pas aku mimpin, wong itu kayak kowe." Jadi kalau saya ditanya, "Kenapa kamu alim, Gus?" Ya karena tadi, kenapa zaman Mbah Mun kok orang do alim? Karena muridnya kayak saya. Pas saya jadi kiai. Jadi aku siap-siap ngeles. Ngeles itu kayak politikus itu. Ngomong A maknanya B, ngomong B maknanya terus. Latihan jadi politikus, jadi nanti itu. Tapi buat tenang, kalau biasa mawon. Ya, jadi jelas ya. Nah, terus yang pertama turun di Medina menurut sebagian ulama itu wailul lil mutaffifin, karena orang Medina itu paling buruk dalam hal perdagangan. Mereka terkenal tukang curang zaman itu tentu. Ya, zaman itu. Sehingga pertama Rasulullah mendidik orang Medina adalah sesuai ajarannya Allah itu wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Jadi zaman itu awal al-Islam ya tentu ini gak bawaan Islam, bawaan watak orang Madinah. Saya ulang lagi, ini gak bawaan Islam, bawaan watak orang Madinah. Itu Nabi itu kagetnya bukan main ketika melihat orang Madinah nak kulaan sak kilo, itu jaluknya sak kilo anget. Ini nak wong tuku, Dikurangi. Lha iku jenenge apa? الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. Kalau dia posisi kulak, minta 1 kilo itu penuh. يستوفون itu وفاء, وفاء itu penuh. Tapi وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. Kok nak ngedol dikurangi. Nah, karena orang Madinah itu punya watak seperti itu, pertama Quran turun di Madinah itu ويل للمطففين karena Rasulullah nggak ingin tradisi itu berlanjut setelah dibina Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka أول سورة نزلت بالمدينة adalah ويل للمطففين. Mutaffif itu siapa? الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. Nah, terus ayat itu oleh beberapa mufassir, termasuk Habib Salim Asyatiri, termasuk ya tentu Sayyid Alawi guru-gurunya, ya tentu termasuk Mbah Mun. Ayat itu sebagai pelajaran bagi kita, orang kalau berteman itu harus fair. Harus fair gini. Saya sendiri sebagai kiai kalau dolan ning santri awan-awan ora wani, mergo wae istirahat. Karena saya bayangkan diri saya nak didolani wong pas istirahat juga gak suka. Jangan kamu jadi kiai nak didolani awan-awan gak suka karena jam istirahat. Kowe dolani wong saenake dhewe di jam istirahat itu tidak fair apa? Enggak fair. Jadi kemana kalau kamu tentang hak kamu kamu minta penuh, tapi di haknya orang lain kamu يخسرون. Saya ulang lagi, kiasnya seperti itu. Kita tidak boleh dengan apa? Hak kita kita minta penuh, ketika orang lain dikurang. Misalnya saya sebagai kiai ini sampean, saya harus mulang sampean. Karena saya mulang ra mulang, kulo itu terkenal ngalim, mulang ra mulang dicucuk. Saya tuh sering bilang ke istri saya, aku nak ra mulang dosa, karena aku terkenal wong alim. Terkenal wong alim itu mulang ra mulang ya dicucuk. Lalu nak Allah takok, kowe dicucuk wong iku terus walasane opo? Nah, walasane mulang kan imbang. Cucuk paling regane piro? Kowe nyucuk aku paling gajarane 5. Mulang gajarane 100, cek surplus, cek bathi 90 segini. Tapi nek aku mbok cucuk tok aku ra mulang. Kowe di poin 5. Apa meneh wis ra mulang ngongkonan wae malah innalillahi. Ana kiai ora tau mulang ngongkonan. Wis malah hisabe beb. Ora tau mulang santri kon gawe boto kongkon. Mboten iki mboten ngritik, ngandani. Ngritik koyo aktivis saya, no? Itu tidak boleh. Ini katanya Habib Salim Asadi tidak boleh. Kulo ambek anak kulo nggih ngoten, anak kulo, anak kandung kulo. Kulo nu niru ilmu bapak, bapak nanti ke pondok, bocah pas guyon niku balik. Kulo riyen janggal, badhe bali santri, badhe wonten tamu. Pas teng pondok, kalian kulo teng pondok, bocah do rame guyon. Bapak nu balik. Mboten sias, Pak. Oh, jujur santri lagi guyon. Sakit. Nah, aku mari kelas itu. Tak takoki lagi yang ngopo. Guyon ku angel lho, Pak. Seneng ku angel. Wong ora duwe dhuwit. Jare-jare bapak. Bapak senengane guyon. Wong ora duwe dhuwit, wesel do telat kok iso guyon. Iku mewah iku, mewah. Guyon iku. Lah aku mau ganggu barang mewah. Mbah Mun nggih ngoten, nek santri ini guyon iku seneng. Kula bolak-balik. Mbah Mun teng dalem mbek kula santri guyon iku seneng. Kok dia iso seneng ya padahal gak dipopo. Karena guyon bagi orang miskin itu kemewahan. Oh, mewah. Oh, mewah. Seneng ku mewah. Wong tuane ra jelas, maksudnya ra warisan. Wesel telat. Golek ilmu ya ora tau entuk. Golek golek ora tau kecekel. Coba. Iso guyon. Oh, mewah, mewah sekali. Itu seorang kiai yang bijak. Oh, pasti nyeluk ras itu. Mulai kulo saiki tak tiru. Kalau balik-balik, jadi nyeluk anak kulo, ya tentu untuk hal yang nggak penting. Kalau penting ya harus. Misalnya wae sholat, wae ngaji, ini tentu yang sama-sama nggak penting. Ini balinya untuk hal yang tidak penting. Itu kearifannya bapak yang saya tiru. Karena ayat tadi nggak fair kan? Ketika kita menuntut orang lain memenuhi hak kita, يستوفون. Tapi ketika dengan orang lain kita يخسرون. Itu kata Habib Salim Asyatiri, وهذا ميزان العدل. Ini ميزان العدل. Dan itu tidak harus dalam konteks المكيل والموزون, tidak hanya konteks timbangan dan takaran, tapi perilaku sosial. Itu setuju. وهذا ميزان العدل، وهذا مكين العدل. Tapi tidak يختص بالمكيل ولا بالموزون, tapi dalam sistem sosial. Misalnya gini, saya ini sudah fair mulang sampean di depan umum, berarti saya milik publik. Dan saat ini keluarga saya ada ganggu saya. Kan tidak fair ketika saya dengan keluarga saya kamu ganggu. Fair apa enggak? Enggak kan? Karena ketika saya milik publik, keluarga saya juga gak ganggu. Itu وهذا ميزان العدل. Ini apa? Fair. Lah, aku ora sampean, misalnya aku roh Hamdani kok mesra mbek bojone ning dalan, aku ora ngarang kok. Gak ngarang salaman. Karena momen mesra dalam kondisi fakir itu gak gampang. Gak gampang. Misalnya dia liburan di Jogja karena liburan terus mesra. Kowe roh, cara aku haram. Ganggu. Gak gampang dalam kondisi darurat ekonomi. Wong iso guyu mbek bojo itu mewah, ya. Oh, mewah sekali. Jangan kamu ganggu terus. Loh, saking putih jenengan, wah, bubar. Nah, itu وهذا ميزان العدل apa? وهذا ميزان. Kalau setuju, sangat-sangat setuju. Kalau mau dong ngrasakno tengah Allah, bapak nih, nak tuh badhe mondok di bali santri, santri pas guyon ora terus. Sakit gitu. Santri ku ora duwe, wong tuane kadang wong tuwa dhisik malah kacau meneh. Saiki santri kan rata-rata diwesel, riyen kan kadang santri ra diwesel. Nggih, buruh-buruh masa. Lho, kok iso guyon, mewah, mewah. Padha karo numpak Alphard lah kira-kira. Mewah sekali. Padahal yang merangsang mereka guyon mau khayal. Bayangno dadi mantu nang sugih. Wah. Bayangno dadi dai kondang, iso wae khayal-khayale gitu. Rokok joinan. Itu pernah ada cerita. Ini yang cerita itu keluarga Tebu Ireng. Dulu Mbah Wahab itu, Mbah Wahab Hasbullah pendiri NU itu rokokan. Rokokan. Pas bengi-bengi dulu kan nggak ada listrik, santri saking kacau nih. Bengi-bengi itu dolan ning pondok petengan, ning pojok musola rokokan. Jadi santri itu liwat kacau. Bareng join rokok itu dijaluk. Bareng disedot itu rak murup. Murup lebih padang ya. Ketok wajahnya, Mbah. Melayu santri. Ya kawan santri lho, Kang, jare join kan. Rokok itu join. Santri saiki sak fakir-fakire iku tetep ngekeki sak leran, nggih mboten? Bisa ora ya rokok sitok iku dienggo. Dadi lu lah terus iso guyon lu kan mewah, no? Ya melayu. Kalau di Sarang kasusnya tidak se ekstrim itu. Kalau di Sarang saya menyaksikan sendiri itu. Mbah Kim, Kiai Mus itu kan rokokan riyen. Kalau di Sarang nggak se ekstrim itu, di pojok MGS loh, nggak kan biasa Mbah Kim di MGS. Nah, ya Mbah Kim kan rokokan. Santri liwat. "Kang, nyilih koreke, Kang." Kayak gitu. Bareng disumet. Tapi masih ekstrim yang tadi itu, join rokok. Ah, repot santri di sini repot. Dan Mbah Zubair itu kan fisiknya tidak sebesar Mbah Mun. Mbah Zubair Abai Mbah Mun kan. Itu jari bapak zaman mondok, Mbah Zubair liwat ning pondok. Kan Mbah Zubair cilik. Langsung ngomong mburi ono santri gede dirangkul. Kita tiga. Repot. Kacau, kacau santri di sini kacau. Karena dulu pondok itu tidak banyak pelaturan, disalami wae nopo. Salam. Saya kan pondok kakek adik ART. Kayak gaya ormas ya modelnya. Serempet. Ya, jadi ويل للمطففين itu saya punya dalil ya dan saya tuh hafal, memang saya hafalkan tentang itu. Ya, saya ulang lagi tentang itu. Bahwa yang dikatakan Habib Salim Asy-Syatiri, saya punya kitab beliau An-Nafahat Al-Haramiyah, kadang ditulis Fawaid Syatiriyah. Kenapa saya cerita itu? Karena sanad itu tidak boleh hanya sanad ali, harus ada sanad nazil. Maksudnya nazil itu kamu tidak boleh langsung sidik-sidik nyuwun sewu Abu Bakar, Umar, Hasan Basri. Karena kita ini tidak bisa ketemu mereka tanpa Mbah Mun, tanpa Habib Salim Asy-Syatiri, tanpa Mbah Arwani, tanpa Mbah Turaichan, tanpa kiai kita. Kenapa? Ilmu ini kan teks. Kalau teks itu tidak ketemu para pelakunya, itu bahaya disalah tafsirkan. Saya ulang lagi, bahaya disalah. Misalnya coba para ekstremis dalilnya kan langsung Quran hadis. Padahal Quran itu ada mahmalnya, ada takwilan, yang tahu itu adalah perawi. Yang tahu itu adalah, sehingga kita butuh rawi yang masih hidup karena ini yang masih orisinil. Saya beri contoh, kamu mesti gak bisa bantah. Nak nuruti ta'bir nih kitab Bajuri, kitab I'anatut Thalibin, nekani resepsi saiki haram kabeh. Di situ jelas. إجابة وليمة العرس adalah wajibah, wajib. Kecuali di sana ada kemungkaran كاختلاط الرجال والنساء, itu jelas dicontohkan كاختلاط الرجال والنساء. Nah, sekarang ra trimo ikhtilat. Kowe nganti nangis ning resepsi mergo sadar kabeh kancamu bojone ayu, bojomu tok sing elek. Mulane kula duwe kanca, "Gus, bojo iku sing penting kena dijak buwoh." Sampai kanca kula cerita, ngajak bojo ning resepsi ku haram nah elek. Lah kok iso? Mari digonyek-nyekan, Gus. Lho, misale sampean ning pondok mlete playboy, coba bojomu elek, ayo mentolo gak ngajak ning resepsi, ayo. Ayo jawab. Kowe nak mentolo ya wong dablek tenan. Lu ngenes ya kan. Pemenang sing dhisik ning pondok mlete jebule bojone elek ngebis. Sing digonyek-nyekan numpak mobil bojone ayu. Oh, ngenes kan, yakin kan. Itu resepsi kan ajang pembulian sebetulnya. Lu ngenes ya kan, kowe ning pondok mlete jebule bojone elek teko ning resepsi ngebis. Ngojek lah terus. Sing kanca mbok nyeki bojone ayu nggo mobil. Ana sing bukakno, wah tambah ngenes. Oh, ngenes. Mulane jare kanca kula, bener jenengan, Gus. Ayo rapati seneng acara. Sing dukung ya sing nasib elek-elek iku mau. Nah, ini saya cerita. Tapi tidak ada guru-guru kita yang tidak hadir kalau nggak ada wujud. Saya menyaksikan Mbah Mun ya rawuh kalau ada resepsi asal nggak ada wujud. Gus Naji ya rawuh. Tahu saya Gus Ulin ya rawuh. Guru-guru kita kalau ada santri nikah dan itu terjadi ikhtilatur rijal wan nisa, setahu saya beliau-beliau kalau nggak ada uzur ya rawuh. Berarti ada tag, ada ahwalul masyayikh, apa? Ada tag, ada ahwalul masyayikh. Dan karena rawuh beliau-beliau ini menjadi ajang silaturahim dan yang nikah seneng karena dirawuhi gurunya. Nggak ada yang bilang gini, "Wah, teko haram takbirin yang bajuri." Makanya saya bilang kita ini butuh sanad nazil, butuh sanad apa? Nazil. Jangan langsung ali karena kita tidak tahu takwilannya itu. Takwilan itu penjelasan detailnya kita ada. Tidak tahu. Makanya saya suka baca kitabnya orang-orang sekarang, asal jelas ya. Kayak ini kan kitabnya Said Muhammad. Saya tahu kitab ini dari Zubdatul Itqan, Zubdatul Itqan dari kitab Itqan. Tapi kita butuh orang sekarang. Ya yang pertama tentu yang muktamad supaya tadi apa saringan-saringan bahasa dulu terjadi. Kayak tadi saya contohkan tadi apa guru-guru kita hadir di acara resepsi. Padahal di situ ada ikhtilatur rijal wan nisa. Ya jadi lah nak nuruti haram ya karuan haram. Wong lanang wedok ini padi-padi kabeh sing teko spontan yo komentar. "Lho, cah ayu ngono gelem mek celek." Nek sing wedok sing ayu. Lha cek diomongno cek ora iku wong Pangeran ya'lamu sirra wa akhfa. Misale kira ngomong, tapi aku ora ngomong, atimu ngomong padha wae. Ayo do batin ta ora kira-kira. Kok nek sing luwanang ganteng bojone elek, kok gelem. Lah engko nak ayu ambek ganteng sing nggawa bojone ngenes. Wah, nyoro aku. Bojoku elek, bojoku kowe. Jadi ini kan ajang masalah yang menurut saya itu. Ayo jajal, terus piye jajal? Kowe ngono ta ora kira-kira tukar resep? Ora usah sok soleh, biasa wae. Nah, itu dulu ada sahabat atau tabi'in namanya Muhammad bin Jaza Az-Zabidi. Ini yang diceritakan Imam Ghazali. Muhammad bin Jaza Az-Zabidi. Itu beliau ngendikan gini, saya masih hafal kalimatnya. Ini ada di Ihya. Yu'jibuni minal qurra kullu taliqin midhak. Fa ammal ladzi talqahu bi abusin wa yalqaka fa ammal ladzi talqahu bi bisrin wa yalqaka bi abusin fala aktsarallahu fil muslimin. Saya itu paling suka sama orang alim. Qurra dalam bahasa ulama dulu itu orang alim. Kemudian era sekarang qurra itu yang ahli apa? Quran. Dulu enggak, qurra itu siapa saja orang alim disebut apa? Qurra era dulu ya. Jadi bahasa itu yang alami peralihan. Saya tuh suka kalau ketemu orang alim itu yang suka guyon, suka ceria. Jangan sampai kamu sebagai orang alim itu, kata sahabat ini, orang ketemu kamu senyum karena suka ketemu orang alim, kamu merengut karena apa ya? Jebule mau ketemu tok itu, tidak melakukan penghormatan yang semestinya. Artinya gini, orang bodoh kalau ketemu orang alim biasanya yu'addi haqqal alim, memenuhi standar haknya orang alim, yaitu nyucup hormat. Tapi kita sebagai orang alim kadang kumo luhur, sinis. Intinya saya Zabidi itu ngendikan apa, siapa tadi Muhammad bin Jazak tadi ngendikan, Mbok, jangan begitu. Sama kita dengan anak kita juga seperti itu. Anak kita kita latih sopan, ambek bapak boso, ngekei bapak tangan kanan dan seterusnya. Kemudian kita seenaknya saja kadang ngasih anak kita dengan tangan kiri. Seakan-akan kita tidak punya kewajiban sopan sama anak. Kita kalau di jam makan anak kita tidak makan ngamuk, "Wah, mangan kurang mangan." Kita sendiri demi rokok jam makannya terlambat. Itu kata kata saya apa Muhammad bin Zaid itu tidak fair. Itu berarti kamu yastaufun, kalau hak kamu yastaufun minta dipenuhin ke orang lain. Yukhsir. Makanya saya ulang lagi wahada mizanul adl, apa wahada mizanul adl itu tidak hanya fil makil wal mauzun, tidak hanya masalah timbangan dan apa takaran, tapi fil ahwal as-syakhsiyah, fil ahwal al ijtimaiyah, di perilaku pribadi maupun perilaku apa sosial. Kita harus fair. Kalau yastaufun, yastaufun semua. Apa kalau yastaufun ya artinya kalau kita kulaan ya ingin 1 kilo itu penuh, tapi kita menjual juga 1 kilo penuh. Kita menuntut orang lain baik sama kita, diri kita juga harus tertuntut baik sama orang lain. Itu wahada mizanul adl. Ini apa? Adil.